Assalamualaikum para sedaya, ning ngendi wae para sedaya wonten, kula dongaaken tetep sehat walafiat. Nah, memaknai pendidikan, makna contoh teks pewarta singkat basa Jawa, pamulangan luwih saka proses transfer kawruh saka guru menyang murid lan proses pencapaian makna pamulangan saiki iki kudu dilakokake saka kabeh elemen klebu nglibatake warga masyarakat. Perlibatan masyarakat iki gencar dilakokake Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan utawa Kemendikbud ning ngisor Kamarda Anies Baswedan. Perlibatan masyarakat iki sing gencar dilakokke Kementerian Pendidikan lan Kebudayaan Kemendikbud ning ngisor Komando Anies Baswedan. Wakilan Koalisi Masyarakat Sipil kanggo Transformasi Pamulangan utawa KMSTP Citra Ngaji mandang pamulangan dadi gerakan bareng masyarakat wae isih durung cukup. Luwih jero meneh, kepriye awake dhewe goleki makna pendidikan kuwi dhewe. Nah, di gerakan kuwi tembung citra pamulangan bisa buka peluang masyarakat umum lan Kemendikbud lelinggihan ngrumusake pola paling becik kanggo negeri iki. Hal kuwi diamini Sekretaris Jenderal Kemendikbud Soehardi. Miturut piyambake, tanggung jawab pamulangan dudu mung ning pundhak pamarentah, nanging uga ngalibatke masyarakat. Kasisan anggaran uga ketawis banget. Yen awake dhewe ora nglibatke masyarakat, mula ora bisa ngayuh kualitas pamulangan sing luwih becik gamblange. Kemendikbud dhewe wis nglibatke publik ing jero macem-macem hal terkait pamulangan ning antarane buka peluang nglaporake macem-macem pelanggaran pamulangan sing dekne kabeh temoni.